Terima kasih.
Oh,
Terpedasi yang merangsang.
kangen ning griya. Darawati, Darawati, Betara Krishna. Yeah.
Jawala langen ing griya Darawati Darawati Bathara Krishna sapa wae sing tumindala tembe mburi ate yo bakal ketara Surabaya kabare rame tak sawang pantes tak sawang pantes ana tokone aja percaya nek tembung jarene nek ora ngweru yo dia bukti nyata
Terima kasih.